lawas yo sing lalekake rito kabeh aja kuatir akeh sithik riko bakal suntulung assalamualaikum yo waalaikumsalam opo riko podo seger waras isun kangen suwe sing ketemu. Konco lawas yo sing lalekake riko kabeh aja kuatir akeh sithik riko bakal suntulung assalamualaikum yo waalaikumsalam opo riko podo seger waras isun kangen kuwe sing ketemu. Terima kasih sekali lagi, tepuk tangannya mana? Iya. Yeah. Mungkin Bapak Ibu, karena belum dimulai juga, ada yang mau request? Gimana Pak? Pak Munawir, gimana Pak Munawir? Gimana Pak Munawir mau nyumbang lagu? Yeah, barangkali ada dari Bapak Ibu guru atau Ibu-ibu pembina, monggo. Mau menyumbangkan ragu, enggak apa-apa, mumpung acaranya belum dimulai. Gisabun, barangkali ada para penonton, ada yang mau menyumbangkan lagunya, monggo, yang mau request, silakan. Mungkin Pak Gatot, tadi saya juga ketemu sama Pak Gatot, alumni Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Monggo, Pak Gatot. Pak Gatot. Iya. Yeah. Karena belum ada yang mau menyumbangkan lagunya, ya. Sementara kita skores dulu, nggih. Nggih, sampun, monggo. Mau musik mau dimunikian, monggo terserah. Oke. Ya, terima kasih. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kang. Nggih. Riko salam swara antermo kok kaya arepe munggah, Kang. Gediku yo. Iya kaya arepe swara nisun yo. Iya. Kami sampaikan selamat datang. Nggih. Salam sejahtera buat kita semuanya. Mudah-mudahan Bapak Ibu hadirin sekalian tetap dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Amin ya robbal alamin. Alhamdulillah. Ya wis, iki mauhun wis cek sound kan. Iya, wis. Jadi wis. Saiki jalukane teko panitia. Kronomene kegiatan iki lancar. Mun kanggo nyanyi maning. Iku yo salam lagu kanca lawas. Nggo kanggo nyanyi pisan. Assalamualaikum. Sambil menunggu Mbak Sumiati hadir. Ambi ngenang Kang Alip. Nah, ya almarhum. Assalamualaikum Kang Alip apa Mak Musdies ya? Kang Alip ya. Ya wis. Mari kita berdengar bersama-sama. Yo, kanca lawas. Yeah. Mau wes, jom kita bola. Monggo Bapak Ibu silakan menempatkan di tempat duduk yang telah disediakan. Mas Joko Prakoso sama Mas Mawan naik. Waalaikumsalam. Opo Riko podo seger waras. Isun kangen suwe sing ketemu. Lugang tahun Riko sun tinggal. Riko menyang endi? Isun menyang golet pegawe. Empat
Diwelem yang macet. Iya, Ci. Sedina suwengi mulai nang nang pesisir, mule-mule sing gawe iwak. Nebus tambian bae nang pasar we. Iya, akean, akean hang-hang mancing iku bandane iku ya. Wis kadung adol brias iku sing oleh iwak niku, Kyai. Ya wis kesuwun Kang Gatot ya. Kesuwun. Olong-olong aja ndak kongkon mudun ambekane iki meneh anu sulmene tenang to, Kyai. Manulah iku barang yo. Kaya awak-awak wis manulah ge ambekane. Ambekane iki digoyok iki. Iya kelemane. Iya iya. Teli iki. Adung sing cekel ngrobyok iki temenan. Iya. Mbok Riko bengen krungu-rungu ana Ratu Kendhang Empul iki tahun piro iki? Iku sekitar tahun 80-an. Tahun 80-an ya. Iya. 80-an. Kalau semono rambutnya mage cintek iki koyo wede anggaran panggung 30 meter kurang gue mencolot mele. Sopo iku ora lali sunan. Titi itu kok ya? Mbok Sumiati. Mbok Sumiati. Mbok Sumiati. Ya mbok saiki apa ya mage bisa mencolotan yo. Aja takon riko. Pencolotane kibetane tendangane beh aja takon riko. Ya sesuai ambi pameran nang saiki. Iya. Banyuwangi kala semono. Iya, penyanyi kala semono Mbak Sumiati ta. Iya. Ayo Mbak, Mbak Sumiati. Ayo Mbak Sumiati ndi ka yo? Wek sing katon nak. Ayo Kang Munawir digledhek mrene. Iya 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 iya. Alhamdulillah ya. Ki ngomong-ngomong anggo Kang Haji.
pelaksanaan pameran ini dimulai tanggal 1 sampai tanggal 7. Tanggal pitau ya. Iya, sampai tanggal pitau. Wah, kayak kegiatan ya, ono tari, tradisi, wih, kreasi ya. Iya, ngubungi ono lomba tari. Ngubungi ono lomba tari. Ono lomba tari ini tempat ini, iya. Terus ono ikai, parang ini lelang barang-barang kuno. Barang unik ya. Tapi ini wanita teko kang. Apa? Kok katut gilelang bisa ngomong-ngomong. Kayak golongan wong kuno-kuno ini. Yang laku wis. Jere wongan weh yang laku. Kadung woto dilelang karuan. Untuk kundia sedok lah diri kok. Yoi, belungannya yang dikendal. Tari belungannya. Iya, kayak bok sumi hati wis teko kayak. Olong-olong, Riko diaduk mungkin nang kini kaya. Kayak ada ondone kaya mbok. Masalah. Tuntunan orang kang mawair diculiakan dikian. Naik kemurup nang arepe panggung. Ya itu sekarang olong, tak nak nonton wong ayu olong. Mbak, wong ayu yang nonton rebutan. Iya. Mikin dia, mikang dian. Angli miki. Mas operator pakai mik ini. Olong tak kono. Oh pakai ini. Ojo-ojo enggak bawa mik khusus yun. Dekong enggak bawa mik dewek bok. Enak. Ini miknya gatot ya. Wih, Pak Sandra. Pak Sandra. Wih, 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 Pak Sandra ada di belakang Pak Sandra. Ojo olong gotoro. Iya, iku Pak Sandra. Mak. Mas Andrea, nalikane ratu yang kendang kembul ikin jumbul, Riko umur piro? Hah? Durung lahir jadi ya? Mak emang gisir-sirian. Iki wis pencolotan ngalor ngidul iki. Ya Allah. Iya. Pokoknya kadung Riko ulung-ulung. Satu. Kadung enam Mbok Sumiati nyanyi, dong Riko ubiah-ubiah berarti pengen mak ngidam Mbok Sumiati. Mbok iki keturutan nambi niat Riko. Yo. Kepengin kanca-kanca lawas bisa tampil bareng niku ya. Ya wis iki panggungun seraan Riko. Ya wis ayo. Riko. Enget Kang Alip. Yo enget kelendi sih. Iku sampe jayane mbir koyo. Iya. Terus ninggalin ning ndi Tambong. Nang ikai. Nang Tambong yo nang omahe Sela. Sela. Kejoyo. Nang omahe Sela Majid. Sela Majid. Iya, iku ono cerita ambil Sela Majid iku, Pak. Mun pas nge-MC Sela Majid nyanyi. Iku ono tanggone kundangan dijak mae, make cilik. Wong celuk Sela Majid iku, lare cilik mau, "Eh, Kang Amet, masa Sela Majid? Celeng ngono wong golek pangan, rubut." Ayo. Aran ngetren gitu iku. Iya, iki kembok. Iki kan lare cilik-cilik. Iya, sing ngono. Rek kok saiki umur piro? Umur piro ayo? Pitulas kok. Seket papat. Seket papat. Alhamdulillah. Mbak, sehat. Mbak, kamu umurnya berapa? Mbak, kamu umurnya berapa? Ya. Umurnya piro? umurnya piro? Soalnya ngerti mbok umurnya piro. Umurnya berapa? 11. 11. Kudu ngertai. Mbak biar nyuangin. Iya, ngertai. Riko nyanyi sakat umur piro? Petang tahun. Petang tahun, ira umur 11 wis bisa paran. Bisa sekolah. Bisa, ha? Bisa sekolah. Bisa njaluk ke PCS gue tuku pulsa. Kadung bisa golek PCS weh. Oh iya weh. Umur petang tahun, umur 5 tahun rekaman. Umur 5 tahun wis rekaman. Mulai. Gending kawitan ku gending paran, Bok. Meong-meong. Oh meong-meong. Hangkeng di saya, kok meong-meong. Iku yo piang cilang ngecilung yo ro ikau duduk. Iku taun biro. Meong meong iku aduh magi cilik isun. Kira-kira taun. Tapi yo eling magi nang komputer isun iki kae. 50 tahun kepungkur. Wis, 50 tahun kepungkur. Umur 5 tahun. Iya, berarti petang bolong. Isun duwe kucing yo bleng telon. Wayahe wong adyang nyrintung nang pawon. Wis Riko. Kucing yang bilang telon nang di saiki. Kang Umia. Kucing iso papat. Yo iki. Ya wis ya. Sampai lali Kang Klendi ae. Ya wis langsung ben wis yo. Langsung ya. Iya. Lagu baik, kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Sumiati. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera dari Mbok Sum. Klendi jaluk lagu parah nih, Kai. Wis kelakon semenela. Ketiku Pak. Enget Pak. Enget. Iya. Gelang alit apa lara sigar solung? Kang ngomong iki merene mendowor. Hah?
Kang Jaluk sapa kau? Kopi biar nyuangai. Ya. Kunci password. Ketiki, Pur. Iki, Pur. Kayu neng kene. Oh, nggih, Pur. Cicai. Ya. Ayo, Pak. Mriki, Pak. Wis kelakon lho, Pak. Wis kelakon. Wis kelakon.
Tahun piro nih Bu Pak? Lali pokoknya weh. Pokoknya lagu lawas weh ya, lawas ya. Loro sigar solong ya. Loro sigar, mari gilang alit, gilang alit maning. Iya. Loro sigar iki kendang ngepol arane paran iki kae. Hah? Iki kendang isun nih kae. Tahun lawas Sumiati Group. Iki maning kae. Ya katot. Iki biar nganti iki kae. Iki milenial. Milenial. Kemunjilan ibungsu. Iya. Loro sigar. Kadung iku lari cilik-cilik mau ngerti lagu ini. Saya ngertai. Iya. Dereng pak. Emak pun dereng nih kau. Iya. Wis ambyar cinta suci kang sing kepiye koyo-koyo ati loro sesikian sapa wae sing kantru-kantru loro siji rasane sewu ke
Abi, Abi sapa? Epeng coy kae. Lah, lagu paran. Hah? Isun pendekar, pendekar wadon, julukane si pedhang setan. Sopo arep nandingi, isun sing arep wetin paran maneh. Riko nglarani. Ambu iki musik iki milenial. Bisa tale? Bisa. Yang haus, minum apa? Kopi kok apa? Oh, sinom. Iya, enak seger kau. Seger kau. Joget kene, Pak. Kang Buri kau jaluk pedang setan. Ya mrene yo. Mrene. Sing usah nyawer, sing demen iki kau. Aduh, sing kaget-kaget iki kau. Ya. Pedang setan ya, iki tahun biru iki. Zamane Mantili ya. Sahur sepuh nang radio. Heeh. Kadung lari cilik-cilik sing sing anu we, sing paham. Paran, hah? 84-84an ketika ilingan ketika ilingan ketika ya eleng ta Iya. Ayo dong, Lek. Maka, Nek. Kayaknya, Nek. Saya ngusah nyawar, Be. Thank you.
opo arep nangini isem sing arep weni paran maning riko nglarani Masio milih Nia, bisa, tepuk tangannya dia. Iki dorong lahir pur dia, iku mana kau. Melodi dorong, dorong. Itu lagi, lari sir-sir ya. Ya, kali ini sebuah lagu, cemeng. Lagu lawas mana di tahun biru. Ala bolong puluh limbo, apalah nih, agak tau tau. Gatot tuh apalan bolong-bolong limbo. yang haus sinom. Tapi kene sing diwenai. Iya, engko ben. Iya. Pak. Joget to wae, Pak. Ya. Sabur. Iya sabur. Sabur. Cemeng manggis ono. Cemeng manggis bareng cemeng manggis. Duduk. Cemeng manggis piang. Manggis. Aduh, cemeng manggis. Pedang setan jajar ya. Cemeng manggis. Kro. Wes nada asli, nada set. Ya. Ayo Kang, Kang Sabiar. Iya kan Sabiar. Sabiar ben yo. Ayo Kang. Duet ta Kang? Duet. Oke. Okay. Oke, lagu paran. Rehon Mariana. Emang tambah manis sehingga
derek padha merenge. Jembenge di sawang sing boseni kenal sepisan yo ngangeni kene kan lancinge padha ngelamun kang dilamun ayo gregeten arep mati kang dikarep muyeni onye onye. Mbok Widya, ayo tolah mrene. Ben ana kancane, ben viral titokku. Mbak Widya, sini dong. Ben ajaranan gelem nggih. Penangkep gak gelem rene ya. Kula enggak sabar. Ayo Mbak Widya, ayo. Sekaken ayo. Aja isin ta. Umur sak mene. Diajar, dihajar mbok nyanyi. Ya, lagu 10 15 malah. Ya iku yo. Sikat. Waduh, Joyo. Ini zaman semono, Mas Awan. Zaman semono. Air. Zaman semono, Yai. Ini masih celek ya. Ya, Mbok Riana gitu ya. Ya. Riana, ayo. Kau, Cik. Tutu ikau. Rehana, Rehana. Lare kok, ah. Kutamana. Ini mikir, Pak. Iya, wis. Ini mikir, Maning. Ayo honang nyanyi di sana, tulung ono Mbok Sumiati ho Rehana ya. Ya. Ya mengenang lagu Hang Masa Lalu, Banyuwangi Kolo Semono. Waduh. Oh iya ya Allah. Terima kasih Bapak. Iya ya. Terima kasih, terima ya. Kasih. Ya terima kasih, terima kasih. Iki. Terima kasih, kesuwun ya. Berkat anak soleh. Kesuwun ya. Iki. Terima kasih. Zaman bengen nih kai. Anak soleh. Piro-piro regian nih kai. Iki. Setannya yang mana Bapak? Nang ngarep. Di depan kayu. Oh di depan kayu, nggih. Monggo silakan Bapak Ibu yang ingin menikmati. Oh, teko Malang. Oh, teko Malang, Pak. Teko Malang iki kae. Eh, iki son iki anu, enget.
kang dodolan tuh kaki ngek ngok iya dodolan nikah ya. Ya Allah kesuwun ya. Iwanaku ayo kang tak duwe ben banyak rezeki nggih. Kang diweni mengetak duwe. Iya. Baik Bapak ya, Ibu nggih matur nuwun sanget Bapak matur nuwun. Endo sekai anu kai parane kai arane iki arumanis ta. Arumanis. Arumane kuliane roti eman. Iki kau arum. Yo cocok. Cocok. Iya iku ayo. Ayo Rehana wis. Dun milu nyanyi wis yuk. Iya, monggo Rehana. Dibantu nggih Pak Sumiati? Nggih. Monggo, nggih. Iya. Hari ini lanang apa? Nggih. Lanang. Nada lanang ben. Arep nyanyi Rehana isun diantau ketiga. Eh, syutingin isun ya. Ben viral TikTokku. Syuting mento Pak sabar iki. Artis TikTok gak disyuting blas. Pak Rope gendelok ya. Bapak. Rehan. Selamat siang sore ya Pak. Setengah sore ya Pak. Itu Pak Rope gitu. Iya Pak Rope. Itu yang ngawet duit ya itu. Kang Anyar. Kang Anyar. Iya. Paran Kang Anyar. Hah? Kang Anyar Pak. Ya duitnya sing Anyar. Pak Rope sing Anyar duitnya. Hah? Iya Pak Taufik itu sekarang kabit pemasaran. Iya. Bisa di pasarnya ini ya Pak Taufik itu. Nah yang iya. Yang pasarnya semua UMKM ini ya Pak Taufik ini. Iya. Mungkin budaya ya Pak Taufik itu. Mungkin iseng di pasarno Pak. Di pasar. Kau nih pasar. Pasaran. Kau nih pasar. Ya iseng di daftar loh yang nomor ijai. Artinya di pasaran parane nyanyi nih. Iya. Yuk mulai. Yeah, oke, okay, kita berikan semua. Arane aparan ki, Peng? Tepuk tangan untuk lagu Rehana. Nah, yeah. Oke, okay, inilah lagu Rehana yang dibawakan oleh Bob Sumiati bersama Cak Agus. Kang Agus iki kang nembiang Agus. Ha, ha, se. Rehana, Rehana, lare ko ayu temenan, kulite yo kuning langsat, alise nanggal sepisan. Rehati, Rehati, ko kang ayu temenan, kulite yo kuping langsat, alise anggal sepisan. Ayo kang, sabar. Aduh Rehati, isun ya seku ya. Bilang pameran adik. Pameran tak kai? Iya pameran kalau semono. Kalau semono ya. Iya iku ono kalau cengking bareng kalau monggo. Ono kalau monggo ya. Kalau iya. Iki kau loro kau. Kadung iku kan koloniang. Sampai muluk-muluk kan. Iya. Iya. Aduh aduh aduh. Karising kuyas. Dalam omani karus temenan. Mandiane. Bisa keturutan duwe rapi kaya Rehati jalo keparan ya legiane ati jalo kulian tuturi
Rehana, Rehana, lari ko ayu temenan, ulite yo kuning langsat, alite nanggal sebisa. Jai kai, kelendai. Aduh aduh, kari sengku ya, deleng omongi alus temenan. Mandiane yo bisa keturutan, duwe rapi koyo rehati. Ya lo parang ya kerjane ati, ya lo bulat keturuti. Rehana Rehana. Lari ko ayu temenan, kulite yo kuning langsat, alite nanggal sebisan. Kami sampaikan selamat datang kepada Bapak Kepala Dinas lebih dari adat pariwisata Kabupaten Banyuwangi yang terhormat Bapak Topan Kausik Rokan. Kami cukup silakan. Sunyo sing kuyat leleng riko kari sing ono tiyane. Aduh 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 isunyo sing kuyat leleng riko kari sing ono liyane. Katung arep deleng hiburan, ring nah, pameran akeh hiburan. Iyo. Pameran kalau semono. Iya, iya wis ayo merana ayo. Iya, ayo. Iya wis. Aduh aduh. Iso sing kuya deleng omongi alus temenan. Mandiane yo bisa keturutan. Duwe rapi koyo rehati. Ya lo parang ya letiane. Oke, kami sampaikan selamat datang Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Pariwisata Kabupaten Banyuwangi. Selamat sore Bapak. Bapak Taufik Rohman, selamat sore. Nggih. Mau nyanyi nggih? Monggo Bapak. Acike nyanyi. Iya, tanah kelahiran. Tanah kelahiran. Biar viral ya. Nggih. Monggo Pak. Ayo tepuk tangan dengan pria. Aku Bapak kita. Dipersilakan untuk 20 tahun lagunya. Baik, kita akan beri tepuk tangan sekali lagi untuk Bapak Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Banyuwangi. Tanah kelahiran. Oke. Tes. Nada lanang, Ben. Satu. Iya. Kadung esok naik sing sanggup baik. Adung jaluk ulan. Jaluk ulan yang suturuti sing. Cuhutan dewek. Cuhutan dewek. Thank you.
Yani kewajiban nongku pertiwi jaluk pujin riko Cobi cici maning jare Mbok Sumiati kok cici maning. Enak kan suara di apa? Maki adan tadi. Adan keren ya? Keren, adan keren. Yo, Mage Adian, tolong ya. Kapan ketune? Ketune Demi. Nggih. Apa angan-angan ben ta? Angan-angan Demi. Nggih. Apa ketune? Ketune apa angan-angan? Ketune. Ketune. Jarang digo. Iya. Jarang lah. Nggih, nggih. Anu ben wis? Angan-angan ben wis?
kang wis wis biasa. Anu sak Candra Banyu. Eben gak pernah kalau Candra Banyu. Angen-angen. Apal aku ngangen. Aku ketun jarang. Enak kan. Lo ajen oke. Pak Suara. Sing lo. Mihun, mihun, mihun. Terus kalau Bapak teng pundi kula teng mriku, Pak. Nggih, wau kula teng kene mriku, nggih. Mulai wau. Wau jam 12. Nggih. Terus kalau Bapak teng pundi? Pasti enten. Oh, anu perwatan. Oh, nggih. Total zero kae. Ya. Ya. Nah, ya meren. Makasih. Kebun roti, kebun roti. Sanmu, Banyu. Sanmu, Banyu. Nadanya kebun roti. Satu lagi lagu angen-angen. Moga-moga selalu ngangen-ngangen kejadian kolos mono. Itu impen-impenan. Itu impen-impenan. Minggu ini. Mulai tanggal 3. Oke. Siapaan bener. Lumayan lah anu Celatu. Orkes pundi, Pak? Apa pundi? Aku sih. Oh, aku sih. Pop, pop. Pop, ini semangat maning kanggo piye Pak? Ayo Kang Sabiar, joget sedikit ngemani Bapak. Iki jogetnya tapi slow. Sebenarnya tari mana kepin? Menyesuaikan lagu deh. Disesuaikan lagu nih. Isun nangen mong rupane han isun nangen manjane yo
ono ring kene hang iso nangen mong tekane hang iso nangen ono jalan ketemu ne keloronan bebiarengan sunlan riko sesandingan sunah repa-repaken cekan rika raino lan bengi kaya panas randutian meski hang bisa ngademi senimbek no kahuripan hang agung indian gowo senenge sunah rika lunggu kuadik gandane kembiang hang hati saksi ne hey keminio yo ya pak kan nyanyi kayak keminio ben yang tempo dulu ae. Eh MC ne kan dai. Padha kesirep, Pak. Ya ketang suarane kare maca. Sekaten Dok Sumiati dihajar mau ayo. MC ge we lali kesirep nang panggonan logo kono ya. Oh sing. Masalah. Iya. Iki mau hun deleng teko kono. Eh ternyata
yang terhormat Bapak Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata, mempunyai suara emas. Nah, takono Kang Aeropik, syarat benar, salah satu syarat yo. Iya. Jadi karyawan nang kene kudu bisa seni. Nah, betul. Iya, mari kita Pak Aeropik mbok seni nampuri nang Pak. Iya. Iya, Ji. Mungkin ada yang mau request ya? Ada yang mau menyebutkan lagu? Ada? Mungkin Mas Iqbal ya, Mas Iqbal. Monggo. Monggo, Mas Iqbal. Ya, sambil menunggu Mbak Sumiatinya istirahat. Sumiati mari diajar, Riko Beso. Mari diajar sekaken lah. Bok Sumiati, Bok Sum. Iya. Angkat Bok Rahma, Riko. Nang di saya kai. Wis jelek nomor HP. Iya, pengen nyanyi bareng nang muncar ya. Ya, semayanan. Wis jelek nomor HP. Ya. Baik Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Kita saksikan bareng-bareng ya dengan hadirnya Mas Iqbal, karyawan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Banyuwangi. Yuh! Kawan-kawan liannya mana ini? Liannya? Bung, ayo bung. Bubogi. Kadung
parantan diane wong welase mung ring abang abang lambe kadung ngomong seru manis ati loro parang tandane kadung welas parang tandane wong welas mung ring abang abang lambe kadung abang abang lambe asik matur suwun. Thank you.
apa.